gendong. Ampun ngoten Kakang Gatut Kaca. Iki lho. Pregiwa. Pripun Kowe Kakang? kudu gelem karo aku. Boten, Pak. Boten Kakang. Kowe kudu gelem karo aku. Menawi jenengan meksa wis nyopeknya. Alah. Ganas wedan imbuh. Khusus spesial malam hari ini. Aku wis ora tau imbuh saiki. Lah nyapa? Aku wis saiki mikir iki engko. Mikirnya apa? Omahe Pak Ponidi to. Heeh. Wis nanggap ping 3. Terus iki regane lawas apa anyar aku. Kok isih mikir rego karo dulur kudune kuwi ya sing penak. Mulane aku ngerti Mas, aku ngerti. Mas Ponidi tindak rawuh ning daleme panjenengan arep dilunasi sampai ndak kersa ki mergo hitungane lawas apa anyar ngono to? Sampeyan aja ngomong lho, Pak. Hah? Aku karo Pak Ponidi iki kanca kentel. Kanca kentel iki lek wonge ning lek jenenge dhuwit apa nek tembung kanca kentel. Lah Pak, model awakmu. iki engko mulih awake dhewe ora digawani apa-apa lho, Le. Lho, lah kok ora digawani apa-apa? Digawani kursi bosok nang mburi kuwi lho. Wah, apa ora ngerti. Wilayah kene iki wilayahku. Aku lho bolak-balik teng daleme Pak Ponidi. Lah jenengan apa utang to selak kula niku kalih Pak Ponidi kanca kentel. Mosok to? Ero apa ora? Ora ngerti. Jidul iki lho asline dolane rene iki. Lho, Kang Jidul iki mburi lho enek gubuk asmara ning mburi. Iki lagu gubuk asmara iki asli teko kene iki. Mergo saking gubuk pinggir dalan. saking seripe Mas Jidul tekan kene. Mriki seniman iki kabeh iki nyecepe ning gene Pak Ponidi. Jenengan niku pripun to? Iki pokoke aja seneng-seneng le. Awake dhewe ditangkap kok sering. Mu malah aku ora seneng. Lho. Lah tanggap sering kok malah ra seneng kudune ya bahagia. Bahagia jengkolmu lek ping 5 ditangkap sesuk sing 6 gratis ora bosok cangkeme kancane. Lah kan itu termasuk promo kepada sedulur. Promo ya promo, bensin ya dipikir mangsamu. Iki aku matur nuwun. Kula mboten liwat mriku. Lah ping 3 to teng mriki. Kula liwat wingking. Ya ampun. Gubuk asmara kuwi mau. Apa jenenge tuan rumah lak blater. Terus terima tamu lho blater kabeh. Piye ceritane? Liwat guritane Pak Ponidi lah kok diceluk le ngono kuwi lho. Kowe mau dudu nyelok lek ya? Apa? Aku ki lho mlaku. Kono serintil, rene serintil. Lha iki dalan serintil tok iki Pak Ponidi. Kuwi mau jenenge cemple. Mangsamu. Wong ki mangsamu kebak rasa syukur kaya Pak Ponidi. Syukuran ta niki? Syukuran. Jenengan tanggal pinten dia lagi iki aja guyu we. Diomongi. Syukuran. Syukuran iki lho sampean dicalangi Pak Ponidi mulai tanggal pinten? Goleki longgarmu. Ora iso. Terus Suwi apa ora? Suwi. Aku lho setahun, Bos. Emang yo pinter tenan nek ngono kuwi. Jempol tenan. Tapi kan bot-bote iki lek seduluran karo awakmu kuwi sayang karo awakmu mula panjere wis
pirang tahun kepungkur. Ya, masalahnya kuwi. Dadi dumulur mulai percil kere sampai alhamdulillah dadi koyo ngene iki sik nyedulur. Sampeyan ya ngono, Pak. Sesuk-sesuk lawahe tebir aja ning omah. Nyapa lho? Perkara sampean ning omah, aku isin ning masjid isuk mang. Lah isin nyapa wong wayah isuk ya umume. Sampeyan mambengi ning omah mulai Sing kebangetan iki awakmu. Wis jam 1 kok bel kon ngetan. Ngantek aku ki ya telat lek kuwi ning musala. Apa tau musala? Sik. Lah mlebu musala mbledos musalamu. Sik lho, Pak. Ora ngerti wae Teng salat jenengan lah napa? Salat Id. Ora. Ngisi padasan. Pak, sampean ora? Aku isuk mau diisin-isin wong sak desa. Lah kok apa lho? Isuk wayah salat Id kok isin. Salat Id iki lho, Pak. Aku kan tangi lah. Ya. Pak minta ning omah mulai jam 5 lho. Kuwi jenenge tamu mbok mikir, iki tuan rumah iki. Sing raturan iki awakmu apa aku? Nyapa? Lah sampean ora mulih-mulih malah Wis ngerti lek aku ki bobok karo ibumu kok bel, Pak jenengan ngetan. Mengki lek sampean ndak ngetan apa tak papat. Wis tenan. Saking tresnaku karo anak ya tak tekake kono. Wis tak iki aku ngomong tenanan iki ora iki dulur-dulur kene lak ditekani Pak Minto, aja gelem tenan. Nyapa? Aku njaluk tulung, mosok pijet ya ora dibayar lho mambengi ya. Sing bayar ya aku ora tekor iki tamu. Ganji ki sing njaluk bekam sapa aku ki ora pengin. Kowe ngengkel kono Pak Bekam, mumpung nek gratisan kan ya gelem. Ning aku rada isin. Isin Mas Percil. Aku lek bekam telen ngono wegah. Mosok mlorotke kathok ngantek bokong teko ngisor lho. Coba. Aku mau mikir mabine ngantek Bu Cacah karo Deni metu iki kok piye ngono aku. Mesti kelakuanmu kuwi. Bukan mlotrokno nganti tekan. Ora aku ora roh. Malah pengen ngerti bokonge Pak. Alah yo irenge lho kok. Aku ora masalah kuwi. Mesti awakmu. Tapi aku kisinan tenan Pak Isuk mau Pak. Lah ngapa? Salat Id ning masjid. Salat Id ning masjid ki wis bener. Bener to? Tangi turu pikirku yo langsung 12. Bablas. Gelar ning ngarep lungguh jeglek khotbah. Walah khotbah aku. Lah kemarin Sing khotbah sapa? yo anu Saipul jeneng nggon iki jeneng. Ya, heeh. Khotib sing khotbah kuwi khotib. Lah ya bar khotbah lah kok malah buyar kencing. Lho, aku ya urung salat urung tinguk. Lah piye to masane? Awakmu budal ning masjid arep salat Id. Awakmu ayem. Kono lagi khotbah. Pikirku sik khotbah lho, Pak. Heeh. Aku lungguh sewilo karo tinguk. Kan masalahnya kan korban aku. Ya, heeh. Lah kok ora komat-komat aku ngono. Lah kok mari ngono celung ilang aku tinguk mari tekok. Lho ki apa? Nyok iki salat Id ya nyok dudu salat Jumat. Lho kene salat Id mbok padakno Jumatan. Nak salat Id kuwi salat sik lagi khotbah, bar kuwi mulih. Nak Jumatan khotbah sik, bar ngono komat lagi salat. Lah kuwi Pak akhire kisinan aku. Aku mari terus melungker ning omah, lungguh to. Sampeyan korban apa? Perasaan. Kok tenan kowe tikten ana kuwi tetet. Iki ditanglet iki ora guyon aku iki. Sampeyan korban apa, Mang? Sapi. Lah awakmu kok takon Pak Minto apa korban? Sitok. Awakmu apa korban? Korban sak omah sak kresek tak kei masaku. Lho. Sapi jerone yan, sapi le yan, lah yan kuwi. Korban ki bentuknya adalah hewan. Kalau enggak sapi, domba, wedhus, unta. Lah masamu sapi ki masaku jerone apa kuwi? Sapi. Sing dikorbanke duduk masaku, korban cempe kowe. Cempe ning omah ngorok tok. Wis wegah delok isen asline. Korban ki wedhus lanang, sapi lanang, unta lanang, domba lanang. Lah nyapa ora wedok nyapa? Hah? Kudune ya lanang nek korban kuwi. Lah nyapa ora wedok ya? Lho, aja kok wedok. Nyapa? Korban kok wedok. Wong wedok kuwi gak gelem korban. Lah kok iso? Kok mbok kon berkorban ngaku salah ora gelem kok. Ya lambemu kuwi lak bojomu. Ora menungso ki ora padha mbok padane karo bojone. Napa nuwun sewu niki lek wonten Pak Babub, heeh. Kanca kentel. Sobantara. Kabeh kok kanca kentel. Aku pokoke endi sing rung nanggap kuwi tak ge Pak Wabub kuwi yo kagungan kula niku kagungan gedung badminton kula sering teng mriku Pak. Kula niku teng pundi niku serawung dados kados jenengan kalih kula. Napa malih sinden-sinden ngeten iki. Mulai sinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kok godi to, Pak. Wis sinden Pak. Lah masa kok gedang goreng Mas kuning gudi. Ya Pak. Tapi kuwi nuwun sewu, jenengan ngeten iki ningali saking napane nuwun sewu. Jenengan sinden jenengan iki ruwancak niki, wayu-wayu niki. Iki apa enek sing elek iki lho, wayu-wayu sakmene biyane. Sing sampean sawang apane, Pak? Ya saka Pak. Kang, ya saka wajahe to, Kang.
lurah ngene tenan. Ngopo? Pak Lurah kok disawang iso ngene. Wis lurane dikurat arep dibongkar ngono nyapa. Bali desa bongkar barang karo Mas aku. Kuwi termasuk pembangunan ya Nyo. Nah, rungokno. Kuwi termasuk pembangunan 18 Juli bersih desa. Aku mengko dagelane sapa? Awakmu. Alah wis sambatan nah iki kok. Aduh, awakmu kuwi berarti wis ning kene iki ora oleh apa-apa. Sesuk 18 yo tekor neh aku wis. Kuwi jenenge fungsi le kekancan berteman ki ning kene iki. Jare kanca kenthel. Jenenge kanca kenthel ya saling membantu. Nah. Awakmu dadi dagelan, Pak Minto dadi dalang, dadi berkolaborasi. Wis saiki ngene, ijol-ijolan. 18 sampe nang mahku gratis, 11 tadit ben mayang ning kono. Ngene ya, Pak. Nah. Ngene. Sik ndak sida. Aku kok dijenengi wong Ponorogo aku. Oke kok rumahsaku. Aku ijo-ijo ae. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Total sinden sakmene akeh kuwi niki lak rancak mulai iki cilik munggah. Disawang kan sing ketok sae, Pak. Jenengan kok saged natur ngeten iki sebabe sing jenengan tingali napane. Ditata ngeten iki lho, ditingali saking napane. Oh sik awakmu lek ngomong ya ngono. Sampeyan lek natur, kuwi mbok kira pipis bayi ngono apa piye? Apa ngono kuwi? Ngatur, Pak, ngatur. Kok iso rancak kaya ngene iki lho disawang teko apane lek wong wedok, Pak sampean. Ya teko pasuryane. Pak, ngene lho, Pak. Sampeyan iki logika sampeyan iki. Kok semong pasuryan liyane lho, Pak. Wong wedok kok didelok teko wajahe, sampeyan wajah apik, tapi nyangit ning ati. Bosok, Pak, iki, Pak. Apa iso awakmu menilai wanita? Kalau kamu menilai wanita dari mananya? Ya ada wajah. Enggak, ada beberapa aspek. Aspeknya apa? Ada wajah, ada dada, perut, bawah perut. Nah. Wong lanang ki lek nyawang wong wedok sing penting pertama wajah. Oh iya. Terus ngapunten payudara. Nah, terus kene ketok nawon kemit. Terus bokong. Lah, wajah ada 4 karakter. Wajah, dada, perut, bawah perut. Kalau wajah ibarat kota itu kota Magetan. Apa itu, Kak? Makin dilihat makin bikin gregetan. Magetan. Itu wajah. Oh, siap. Habis itu terus ini? Kalau dada ibarat kota Surabaya. Apa nih? Suka dirabat tapi bikin berbahaya. Oh, iya. Mudun ada perut. Perut ibarat kota Semarang. Apa nih? Semakin mendekati area terlarang. Oh, ya rada anu lah. Ya. Sakisore. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo sing terkenal lumpur lapindo. Iya. Wih, artinya apa lagi? Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendu. Oh iya. Berarti lah wong wedok ngono kuwi. Ada wanita. Lah wong lanang ada 4. Wong lanang ro ora? Wong lanang lah koyo Pak Minto iki kota apa? Pak Minto aku ya kota Jakarta. Oh itu. Bukan. Pak Minto umur-umur sakmene Gorontalo. Lah kok Gorontalo? Gurung diapa-apane wis telat-telu. Ora iso apa-apa, larane episode ora iso apa-apa. Mbok arani Gorontalo. Pacok guyon. Kula ngampil. Karena nyapa? Aku ora trimo lek kok anggap kota Gorontalo. Lah pun. Lah nyapa? Sampeyan lho, jam 1 konggonku mlakune tumu-tumu ngene sampean, Pak. Ora izin karena laki-laki itu juga ada 3 tipe, Pak. Apa? Pandangan hidup, pegangan hidup, dan perjuangan hidup. Terus? Nah umur sak kula niki pandangan hidup, kula Mas Percil ini dipandang, mandang tok wis urip, wis hidup. Nah kaya niki sing yoga-yoga niki sing balung kae. Aku ya termasuk pandangan hidup. Alah opo ora percaya. Aku anggere memandang mesti hidup. Gak. Terus beda sama sing duwe iki aku apa awakmu? Jenengan niku jelas apa? Sing gurip wal. Apa? Perjuangan hidup. Berjuang dulu baru hidup. Kuwi lek ora berjuang wis meneng tenger-tenger ngene lho. Enggak iso. Ya Gorontalo kuwi lho, Pak. Ya gurung apa-apa wis ilat. Iki mbak apa nih? Dewi. Mas, tembangnya bablas ki nggih? Nggih. Ah, gethuk kaya ngapa? Nggih. Lah niku to lagune niku to? Gethuk. Gethuk. Lah iya gethuk. Urung tau ngrasakne gethuke sulis karo gethuke lilis bae yo. Masa punel ya, Pak? Nah, bantu Mbak Punjung karo Mbak Diah. Yo, kaya ngapa? Bocah papat gethuk langsung dados yo.
Umpak kepeleng. Habis tembang bablas jaipongan walang kekek. Iku perintah agama. Awas. Mas Rendem.
Minangkani pamundhut Mas Joko Wibowo ki Mbak Widarsih. Warang kakek Jaipongan. Jan ketok le gayeng ngatasi mung sak Jaipongan mawa tembang walang kekek ning ya kepenak banget. Dalu punika Siapa neh? batang iki macak apa? Pak. Iki lho macak apa? Pak. Kuwi iso payungan ora udan. Ora lho iki jane iki macak apa tek nggo cibuk barang. Malah kaya anak-anak kethek. Dandananmu kuwi lho. Nak nganggo payung biasanya kan gawa boneka, gawa kendi. Kuwi tari bondan kendi. Lah kok malah gawa Iki kuwatir lek ngompol sak wayah-wayah. Lah aku pancen anu lho Dewi anu adus. Apa enek Dewi adus? Kowe iki lho macak, biasa kan macak. Niki panyunan anu Mak Cange. Pamundutane sapa? Pamundutane Pak Haji Ponidi. Oh, kon lapo? Lho, kok dandan neko-neko iki mau ki njaluk nyuwun prahmen anu. Ora lho. Tatomu ki iso naga ta niki naga Mas naga. naga apa? Lah kuwi kok dadi mengkeret cilik ngono. Anakan Mas. Kok iso kaya cacing, cacing. Somben dadi naga iki sik anakan. Oh, dirabuh. Tato kena dirabuh. Penyuwunane Bapak Haji Ponidi. Nggih, nyuwun anu prahmen Gatut Kaca Gandrung. Oh. Apa enek permen Gatut Kaca kuwi? Kuwi rasane piye? Legi apa kecut? Fragmen. Oh, fragmen. Kuping Terus bosok. sampean gapuk? Kula nggih niku to. Werkudara to kula. Lah. Kok iso Werkudara ki lho? Ya Werkudara tangane Wong biasa. wis dandan kaya ngene kok dadak ditakoni lho. Kula nggih Dewi Pergiwa. Lah kok iso meslek. Iki mau ki anu utuh Mas. Ya kok iso? Lah ning mburi di anu mik cah cilik-cilik akhirnya kempes Mas. Iya. Iki apa ki? Jalukane sapa? Pak Ponidi. Apa? Gatut Kaca Gandrung. Gatut Kowe apa? Kaca Gandrung. Aku ya Pergiwa. Aku apa? Kamu ya Gatut Beling to Mas. Ki bacok mbokku. Gatut Kaca. Lah ya nek cilik sik beling Mas. Oh iya. Lah aku dadi apa? Yo kowe dadi tukang kerek kelir. Loh. Bahaya. Kok enek keleri lho. Lho kene iki yo. Ya enek-enek prahmen iki enek dalange. Aku dalang. Ya. Oh iya bener, aku pancen dalang murid. Lampiku nanti, Pak. Ki Minto. Lampiku nanti nyok. Ki lho. Lampiku nanti. Ya ning salon. Ya suwi ngenteni ning salon aku. Ning mburi lho. Iya. Ini macak sik. Iya. Nek biasanipun adigane pripun iki anu Mak Cange? Nek adegan Gatut Kaca Gandrung niku jejer setunggal pripun? Hah? Adigane pripun? Lah karek jejere sabrang. Togok mbilung. Kok so. Daluk sing ndi lho karo milih. Langsung mawon disingkat. Lah awakmu takon dalang yo Pak Minto yo digawe pakem sing asli. Maksudnya awakmu iki ben ngerti urut-urutane takon Pak Minto. Urut-urutane wis mabengi. Mas bengi urut Wis kuwi. urut. Awakmu ra teko ndek bengi. Tunggalane bekam barang gitu.
Kok iso urutane kok iso mambengi iki lho. Wis ngene kocape kuwi Dewi Sugriwa. Pergiwa. Dewi Pergiwa kuwi ya. Dewi Pergiwa ning Taman Kaputren ngenteni tekane Gatotkaca. Gatotkaca. Kok bareng ketemu terus andum ae katresnan kae terus omong-omongan. Nek ngono anu sing metu Pergiwa sik. Heeh. Heeh. Nah ngono. Suluk. Suluk. Ya ini kok tulak-tuluk. Sikara kang bala tumingal. Aja sini. Enek tatit niki kok iso nyapu kok iso segara. Aku nyedak rene ku ya ben dibisiki tatit rumangsamu. Anu kon marai tatit. Sikra kang bala tumingal. Acam puyuh samya ngedali. Kok sadang puyuh barang. Anu kurang jelas. Oh, kurang jelas. Anu Baleni. piye lek? Kersane Pak dalange pancen bosok iki kok. Sikra kang bala tumingal. Acam yo samya ngedali. Napa? Acampuh. Acampuh samya medali. Ah. Sigra kang bala tumingal. Acampuh samya ngedali. Lir tatit wileting kandha. Karepe. Ah. Dang yang cengkok timasan. nggih. Pokoke sak isone Lir Pak. tatit wileting gondo. Saya santai ya, Bro. Oh, alah. Mas. Mene latihan mbok wingi-wingi. Iki awake dhewe iki pentas, eneke dalang wayang wong bengi iki yo kene. Awakmu manuta. Ora enek liyane to? Ora enek liyane. Oh kene iki wis urusane wayang kulit. Ngene sing penting laris kok. Sikra kang bala tumingal. Acampuh samya ngedali. Lir tatit wileting kata. Dang yang kong manguncang niti. Bejang sangat cimicil. Latinnya medali wus. Iki apa neh ya Allah Gusti? Aku manut caca lah macai mau ngene. Urung wayahe metu. Kuwi nyapu to dalang cek suluk kok susu metu iki lho. Sampeyan lek urung wayahe metu aja kesusu metu. Susu. Lah keweri lho Pak Minto. Lah aku lho dipacai caca wis pokoke metu-metu ya metu aku. Nyapa Gatotkaca dadak tatonan bunder-bunder barang. Bekam mambun karo kuwi. Aku lho berareng bekame. Awak dapuk Gatotkaca apa mbilung? Nyilanya Pak. Lah nyapa irungmu kayak abang-abang barang. Gatotkaca tas ngantem kaca akhirnya terus abang irunge. Aku lho manut caca lak macai. Iki mu kwalik iki lho. Jan wis. Awakmu baleni sik. Baleni ne, Mas. Oh, ora. Dan yang kong mangucang niti benjang sangat cimicil. Dok. Latinnya medali wus. Saking katebian kawis tinggal. Nggih menika Raden Gatotkaca ngambah saking Dirgantara. Matane Ana wong mibur
Gatotkaca apa Gali? Surem-surem Dewangkara Kitir. Kingkin. Lah pripun ta? Surem-surem Diwangkara Kingkin. Anu, cengkoke niku lho pripun? Surem-surem Diwangkara Kingkin. Lajeng terus anu Lah kok malah kene. Dalange kono kowe dadi anu Pak, dalang ngono Pak. Dalang iki. Aku dadi apa? Wis dadi apa-apa sembarang. Oke. Pak. Dalang Pak. Dalange kono ya. Iki suluke apa? Anu, iwak weye. Iwak weye. Yo Gatotkaca. Gatotkaca kinon. Kinon. Kinon tok to. Iki aku ki sedih kon golek kuwi lho Pak. Surem-surem Diwangkara Kingkin lir manguswa kalayon den nyoilang memanise wadonanira Wadonanira ya kan to Pak. lha apa Wis wadonanira kowe nek cetane lah kowe ra roh kok. jatet aku wadonanira Liyane. Beh. Wadonanira koyo wadonan. wayang kok gedaki dalang lho Kowe manut aku apa ora iki jalane Pak Ponidi? nggih Iku lek sampe ra diayahi diparo bayaran bongko aku. Pak, bareng apa jedinge pundi, Pak? Kowe iki lho urung metu kok jeding. Aku wis ngempet bolak-balik. wadananira layung kumel kucam rahnya maratani oh Diomongi aja jagongan sampai isu. Masuk angin to saiki. Lah suarane Gatotkaca nyapa kok? Suarane piye, Pak? Goleki wedok kuwi lho, goleki kuwi lho, golek kono lho piye? wah Sakmono lho karepmu. Kurang gedhi wae. iki Werkudara ya Nggih, nggih. Gatotkaca sepuro, Pak? Sampe Pak ya. Ndok. Mas, Gatotkaca sing apik. Rek. Werene yo. Werene lho. Aku wis metu. Oh, kowe metune engko ya? Engko awakmu. Aduh. Aku Sik to. tresnone karo. Ke lho sik. Kowe meneng ae. Sik to ke lho. Kok iso tekon lho sing ngrasakne awakmu kok aku wis metu lho. Ora krasa, Pak, tenan, Pak. Aku wis kadung kesengsem atiku karo Pregiwa. Wong ayu, kowe ning ndi to? Tak golek-goleki pirang dina. Aku wis kadung tresna karo kowe. Ya apa ora? Iya ya Pregiwa, kowe ning ndi bakal tak tutke. Aku wis kadung kesengsem karo atimu Pregiwa. Wah, budhek ya to, Pak. Wah, iki mbok celuk kami tua apa piye? Terus aku mlaku ngono lho, Pak. Engko terus ketemu awakmu Pregiwa mlebu. Ngono? Ya. Oh. Iya to. Iki lho aku ngenteni Pregiwa, jarene ketemu ning kene bakal
Tak rabi kowe Cahayu. Pak. Metuni pergi pripun, Pak? Wonten gendinge mboten, Pak? Enak no kan. Enak. Ya. Jenengan dalangi lho, Pak, kula. Medal, Pak. Pregiwa. Nalika semana endang pregiwa. Mijil saking Taman Sari kairing tembang gubuk asmara. Pak, lha iki pregiwane jithol ya iso gubuk asmara iki. Sampeyan iki piye tejane iki dalang iki? Pak, ora ning nggon liyane to, Pak. Mosok kok iso gubuk Kowe to, asmara. sak sirmu lekmu metu nganggo giringan apa sak sirmu dhewe wis. Tapi aja gubuk asmara. Anu Mas, pangkur Mas, pangkur. Oh, pangkur. Pregiwa, aku tresno karo kowe. Tak enteni. Biasanya kan anu nyampar-nyampar lho, Mas. Nyampar apa nyampar dengkulmu kowe kon macam. Ayo terusno. Sing apik. Lah kok weri lho, Mas. Kowe dapuk apa? Aku iki gak pamane Gathotkaca to. Yo aku kala Bendana. Mas. Kene ben gandrung sik awakmu lagi metu. Oh, kowe iki kok urung wayahe metu. Urung wayahe. Oh alah. Tiwase pedaku mau urung tak benak. Ya malah mripatmu kaya limbatmu. Lah iki mau lho tiwase skuterku ning bengkel urung dipasang bane tak gawa. Ayo kok. Pak, betul Pak. Bumi goncang ganjing mangep klap-klap katon. Ler kinin sanging alis risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik Sugriwa. Senengmu sapa? Pergiwa nyuk. Sugriwa kethek kok iso. Sorry. Pergiwa. Kakang Gathotkaca. Kaca. Saking ayune kaca dadi kaca. Piye? Wonten dawuh katimbalan Kakang. Kowe gelem ra gelem kowe kudu tak rabi. Pripun Kakang Gathotkaca? Aku seneng karo awakmu. Napa saestu menika? Dok. Pak. Seneng lho, Pak. Kowe kene koyo dak dok malah koyo wong. Nek dandan kotak sesuk ae lho, Pak.
Wong wayahe ngomong-omongan kok dadok-dadok. Pregiwa. Pripun Kakang? Piye, Dut? Urung metau. Masa urung? Sabar sik, sabar Iki sik. ajar kowe metu. Pregiwa. Pripun Kakang Kowe kudu Gatotkaca? gelem karo aku. Jenengan saestu tresna kalian kula Kakang Gatotkaca. Iya. Menawi jenengan tresna saestu kula nyuwun syarat sarana. Syarate apa? Ingkang kaping pisan maca Quran sak maknane. Iki lho apa iso ngawur. Ora enek kuwi. Kleru tombo ati. Karo tombo ati. Kula mboten remen kalian panjenengan Kakang Kowe kudu Gatotkaca. gelem karo aku Pregiwa tak Boten, Kak. gendong kemana-mana. Tak gendong. Ampun ngoten Kakang Gatotkaca. Pregiwa. Pripun Kowe Kakang? kudu gelem karo aku. Boten Kakang. Boten Kakang. Kowe kudu gelem karo aku. Menawi jenengan meksa wis nyopeknya. Alah alah. Ora enek kowe iki terus anu lho tak udok karo peksa lho. Wah, aku mbok peksa. Pregiwa. Ampun ngaten Kakang Gatotkaca. Nadane aku njaluk minor Pregiwa. Minor. Iya. Mas, minor Mas. Barang manut awakmu Pregiwa. Pregiwa. Boten Kakang. Kowe gelem karo aku apa ora? Boten. Aku wis tresna karo awakmu Kula Pregiwa. boten tresna. Tresna iki aja mbok dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk namung kesabaran. Mugi Kula Allah saestu mbok sembadan. Mengadem hatiku ben Kowe iki lho nyapa? Kowe nyapa malah dapuk mimi peri iki nyapa? Lah aku kapan metu ku? Nyose iki mari dibaksa awakmu nulungi aku. Urung tak iki sayang-sayang. Sik sayang saya gandrung sik an. Berarti iki kok diperkosa sik. Iya, Terus aku nulungi. aku diperkosa Iki kene. sing adekan permono. Nah, Oh, ngono. Aja metu dhisik. Ah mbok nganu perkosa aku saiki. diperkosa kene, awakmu metu melu merkosa aku. Nah, masuk. Gak ngono ta, Pak? Ceritane, Pak. Gak, aku engko ceritane kan Nulungi. nulungi awakmu. Iya, iya. Aku kok capek iki prewanganmu. Oke, oke. Pregiwa. Pripun, Kak? Kowe kudu gelem karo aku. Boten, Kak. Pregiwa. Pregiwa. Pregiwa kowe karo aku. Pregiwa. Pregiwa. Aku tresna karo kowe. Yo, Gatotkaca. asik-asik. Gatotkaca. Asik-asik. Kowe aja maksa. Gatotkaca. Putih. Gatotkaca. Nek ra gelem ora rapopo. Pak Minto, ceritane terus kepiye? Aku ora ngerti, lanjutane terus kepiye? Oh, sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti. Ku telah jatuh cinta kepada Jeng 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 jeng. Pergi wong, aku wis kadung jeneng karo kowe. Kakang Gatotkaca. Kula aturi ngemut Kakang. Ngemut. Pak ngono Pak iki pergi wong koclok iki. Emot, Emot maksudku emot. pergi wong. Kowe kudu tak Ora bisa Kakang. Hei, bakang randang metu. Jangkrik wae metu. Lah metu. Hei, Wedan. Lek. Ning ndi wae? Yo, ampun. Lah masuk kene pergi wae kadung ledah lho. Lah kok ora metu-metu to. Lho wae. Aduh. Aduh.
Nyeluk sapa kae? Hei, kowe iki aku ki ngajak kowe metu terus nulungi koclok. Jare singko. Kowe saiki. Pokoke Baleni. Yo, diperkosa. Boten Kakang Regiwo. Gatotkaca. Kowe Kula boten bakal- tresna kalih piye, Pak? Luwih gedhe penak tuweng. Langsung prowok ngono lho. Iki lho tulungono, iki lho kancamu tulungono cah weku. Lah kowe tak kei kuwi apa ora wis nulungi? Loh, iki ya malah bongko iki kok. Loh, lah iya menyelamatkannya dari siksaan hidup ngono lho. Piye, Dok? Timbang ning omah ya ora tek kanggo lho. kowe serasa metu ae kowe. Aku piye? Kowe iki lakone iki nulungi aku. Oh iya iya. Kowe dadi dewa. Dewa aku ah. Dewa aku nyepelekne karo aku. Arep dewa. Ya. Duh, dewa. Pregiwo. Tak antemi jelang. Dengan kekuatan bulan dan dengan kekuatan matahari, tidak lupa di langit ada bintang. Kukutuk kau jadi apem pip pip. Inilah acara Taman Kanak-kanak. Iki nyapok so. Elek Pak. Gak usah Pak, sesuk neh Pak. Sesuk neh. Elek. Krono Gatotkaca lagi ulang tahun. Tut, Selamat Gatotkaca. ulang tahun kepada Gatotkaca. Persil yo. Tetet aku ulang tahun iki, Pak. Hari yang kau tunggu betapa satu tahun. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Happy birthday! Selamat ulang tahun untuk Cak Percil. Happy birthday! Moga doa saya Stop. semuanya Monggo Mas. doa saya Apa yang ingin disampaikan kepada para pemirsa? Sampean arep ninggal weling ngopo? Sampean sampekne Ya muga-muga dongakno warga anu masyarakat pesan dan karo kesan. keluarga Nuwun seni. sewu, Mak Cange, Nggih. memang bener Tiup lilin, hari tiup lilin, ini ulang tahun saya yang ke-23. Alah 43. 23 opo? Umurmu iki wis tuwek. 43. Aku wis gak nakal leh saiki wis. Ayo. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Wis. Terima kasih Pak Minto. Nah, Donga kula nak teng kula piyambak sehat selalu bagi saya, bagi teman-teman dari New Sekar Gadung semakin kompak dan semakin laris. Damel Amin. Pak Ponidi tetap sehat selalu. Amin. Oke, ya panjenengan kagem masyarakat sedanipun pokoknya lah acara kedah nanggap dalangi Ki Minto Darsono ingkang saking tlatah ndi Pak? Jogja. nah. Mas Percil, Dalam. saya mewakili kru Sekar Gadung Nggih. mengucapkan selamat ulang tahun Nggih, yang Pak. ke-43. Nggih. Semoga semakin sukses Amin. dan sukses. Amin, Pak. Ini untuk Sekar Gadung akan mengkado tembang kacu kuning. Yuk.
Kayak apa? Cocok. Langsung Sesuai- dados yo. Sesuai dengan anu Mas suasana. Ya, heeh. Kacu kuning seneng aku iki. Kacu kuning. Yo, kayak apa? Diaturke. Menika njumbuhaken dalam menika ulang tahun Mas Percil sekaligus syukuran Bapak Haji Ponidi fraksi golongan karya. Tembangipun Kacu Kuning. Matur Mas Tulkiem, Mas Guru saking Pari Kediri, Mas Gawer, Mas Edi Kecis, Mbak Ajeng Arifin, menika kula absen sedaya Pak Tato, bakule ayam goreng Sri Kandi, ler Stadion Blitar. Bapak Haji Sukarlin Surabaya. Kacu kuning dadi pepeleng. Ugi Mbak Yasam Birobyong, Mbak Sekar ingkang wonten Hongkong. Bapak Asmoro Santo ingkang wonten Madiun. Mas Panji Asmoro ingkang wonten Taiwan. Mas Iko Graji Sri Katon. Ugi katur Gus Alek Wilujeng dalu Gus Alek. Bapak Sutresno. Pasukan dari 7 selamat malam. Kacu kuning dadi pepeleng. Kacu kuning dadi pepeleng. Nalika biyen kowe rabi sopisan.
matur Mas Tania Jaya. kumpul karo Salam kagem Mas Pertil CS.